Halo guys, iya kabare? Udah sehat toh? Balik meneh ning channel YouTube aku. Piye kangen ora? Ya jelas ora. Penonton YouTube sepi yo. Nggak apa-apa tujuanku gawe channel YouTube guru dokumentasi bae. Daripada disimpan nggon memori HP nggak cukup. Oh iya iki balik meneh ning rutinitasku sehari-hari yo, yaiku ngarit kayak wedhus. Ini pirang-pirang dino enek setengah bulan kok nggak iso ngopo-ngopo soalnya sikilnya cedera guys. Tetep ngarit walau sedang sakit. Loi sukete lemu-lemu pirang-pirang dino seminggu lebih nggak tak riti. Guys, sukete lemu-lemu iki lho. Tak dudoi yo guys, sikilku jek luka iki ngempet loro karuan. Nek setengah bulan iki kok ya iso mlaku. Deleng ndi yo kamerane. Halo. Nah, iki tak dudoi yo lukane. Wis enek kira-kira setengah bulan lebih gak iso mlaku. Jalarane yo kena udun terus infeksi. Iki lho guys, iki lukane iki. Ini seminggu lebih nggak kena hari pertama kedua kayak ngasih nggak kena gue melaku nggak bisa berjalan ini jadi nggak iso ngaret pedosnya nggak kurus pakan beli jadi ini saya sih kena gue melaku iso ngaret ini semua ada ngaret. Tapi saurunge ngaret lukane harus dibuntel nggo kain guys soalnya wedi kesarok batang-batang pot tunggak kayu kan ini malah tambah jeru iki jerukane oke stali saatnya mulai ngaret selak panas yo langsung. Oke, delok guys sukete ijo-ijone rai-ram iki, suket rambatan, rayutan, iki bayam-bayaman iki sing disenengi wedhus iki. Ngisor wit-witan niku kan oke suket biasane. Wis langsung ayo selak panas oke nyamuk tok iki. Halo guys, saiki mulai ngaret yo iki. Alon-alone ning kelakon. Wis suket bayaman ini. Lemu-lemu. Tempat loro iki guys, iki ngali cek cenut-cenut iki. Jeru soalnya. Tengah bulan nenek enggak ngarit. Pakannya kuku. Kok kapan-kapan ngevlog. Anu, keramban ngebutin. Saya ngebutin. Pindah guys, tunggak tok iki. Nah ini pindah singkoni roto dipenai. Itu kan tunggak sikil. Campur gotong-gotong resek ben.
Loh, guys, kapasitas rendah HP ini. Nggak cukup. Waduh, iya iya. Ya wis nen guys ya. Cukup kok kene ae. Gak cukup memori ini, kapasitas rendah ini. Arep telu rampung pasar. Kate jauh kayak ini besar. Ini besar. Mburi ya, cuicu. Ya wis, cukup sampai semene wae ya, soalnya memori ini gak cukup. Sing gelem subscribe ya subscribe, sing ra gelem ya ora apa-apa. Bye bye.